baga wabaroka ngalai ka wacema bainukama bainukuma pikir ganti nyebut asmaning Gusti kang meruping dumati Gusti ingkang maha tunggal Gusti ingkang maha welas Gusti ingkang maha asih mugi kasarasan kawilujengan begya mulya tansah kasaliro kajiwa kunjuk saking para tamu para pundin para penisepuh sesepuh meliki keluarga sang pamugati bobo dalah ibu marwi sumrambipun kadang pamateri budaya campur sari jangkep widya laras ingkang kapimpin panjenenganipun Rama Mas Dodo kaasuh panjenenganipun Mas Dodo ugi wonten ing rikala dengan pahargyan prastawa siang pinilih kaparang marak suwan ngabiyan tur wonten ngarsa sagung para tamu maratupa wit kaparang panjenenganipun Bapa Marwi ingkang sampun kaparang nate saperanganipun gesang dados tiyang sepuh angrakit sekar cempaka mulya miwaha putra mahargya siwi putra Pambayun Fitri ingkang sampun kaparang jinatuh Bagus Aden mugi sinanganten sarimbit ingkang sampun sembada kelampan jinatuh lenggah wonten ing sasana kinipit dados keluarga ingkang bagya mulya satemah pikantuk judul ingkang sejati saking kersaning Gusti Allahumma amin Allahumma amin priyagung campur sari widya laras wonten ing gedhangan bahagian prastawa kadherekaken triwara widyawati makarya sinareng cerah video syuting mugi sedaya para tamu lenggahnya suatu tolan kisgeco sinambi nyerantutipun kadang campur sari widya laras lan ki kaparang dalam tenakan setunggal boko sajuko widyawati saking widya laras mugi kaparang jemenang Mbak Noni Kirana kasambet Dwiworo Zuli Indah Wati Dwiworo Widyati kang pamungkas Yati lagi si nengkuyung katangan nem saking telatas Raken Asri si Banci Gino Asmoro makasih salam pambuka saking kadang widya laras tumuntun katur panjenengan sedaya mugi sekecanya rendahan sinambi beda katakan somereksani boleh katang campur sari widya laras salam pambuka widya laras sun Oh, God.
tunggal.